Jangan lupa klik tombol subscribe, lonceng agar mendapatkan notifikasi dari channel ini ya guys. Terima kasih. Sangirio yo kare bantuan duit 600. Ambut gawe sepi. Bu, beli tukang ya, bu, gawe yo. Sudah tuh klambi sik. Cek koyo arek-arek. Iya wis gak ada duit meneh ae nomor yo. Arek bu, bari yo sekali yo. Wis gak ada tuku sik. Iyalah. Ya wis kono celuk adikmu. Ya, tak celuk sik. Wah, ini arek-arek iki tuku tatu, sok koyo iwak turu ngene turun. Tangi. Nomor. Iku melok tangi. Turun. Nah, aku ya turun bisa. Apa punya aku, Bu? Jare tuku klambi. Iya. Mbek masmu mang. Iya, Bu, kan jago kabeh padha tuku klan itu. Ya sekilo tak kei kan tuku. Malah tome di arek. Iki piro, Bu? Ya 1000. Rasik saiki 5.000. Ya sekilo tak tambahi 2000 sak cukupe iki den tuku. Wis kan maneh. Ya wis, Bu, timbang gak tuku, Bu. Ya, Bu, kayak ngilik sak mene, Bu. Ya wis kono waran masmu. Dadi jahitno kono sembarang. Ya wis, Bu, tak arek, Bu. Wah, arek masku ndang ndi masku iki? Apa? Diceleki. Sik gesen. Diceleki, Bu. Apa? Coba iki. Kain. Lah malah tak kongkon blak tak kongkon tuku ya. Wis dikei duit. Olehne kan iki. Iya. Oke, dikei duit piro? 3.000. Satu gila, 3.000 gawe tuku asake kurang. Wis sik. Dimangun gawe iku, gawe iki ae. Ngene, ya. Senajan kowe ngilang, rapi so tak sawang, nanging ning ati tansah kelingan manis janji